greget pendhe bidal manengkat ya kumuro butalek prawat ya bolo beban jaran tumbake angkrang ngalir katingaran kumrekut sangkut yo bareng maju ing bebaya make dadan mundur as yeah, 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 Nuriki matur gunging panuwun katuran pinarang Mas Kebo Travel. Monggo-monggo Mas Doni. Mas Doni Kebo Travel. Sayo rukun gumregut bareng tumandang rampak jogete saya anyem semake jangan dikeri senggak runtut tanbo seni rangu ciwani gawe sem-seming hati Sayo rukun gumregut bareng tumandang rampak jogete saya anyep semakin jangan dikeri senggak runtut
tanpa senti rangut jiwani gawe sem-sem ing ati monggo pinarak kantur matur nuwun kangsa-kangsa pujangan rawuhipun wah ayo man sing ati-ati anggonipun angkon kudu wonten siap lewat wah katon jejer tarik-tarik barisaning Prawadya Bawa katon bagus tumorot busana sesarengan Mas Doni Travel yo nger bandemane lodon woi sajayana pojok sisih wetan kae wis padha gayeng maneh woi angkatan andelintir lemari dening para satriya kuda budaya wis yo kang samyani teturangga kebak pantaran busana maneh ayo weh ya was yeah.
ho ha ho yo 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 bangun kono wonten pamundutan saking kanca-kanca Trenggalek Patulima Mas Kirun Jolali gendinge Sutini iya sing saka Trenggalek rawuh matur nuwun Mas Kirun Mas Doni aja lali goyang sini aja angkong penek no bimbing kuwi lonyo penek no kanggo sebo kanggo sore mocil monyet cilik monggo Mbak Bani katurang penarak Mbak Bani. Oh, Mas Tio pahit. Bel abel goyangane lan uga gebese dikepenake goyangane kuda budaya Mas Doni Travel Mas Kebo 50.000 wis atus apa-apa kita bamburi kilo alakan tir sepi swasana ning sepi wiwit sumping surya delok lungguh tanpa kanca silir angin sumi leratiku kingsir katir mung mikir apa maneh urip kowe setakdir paribasan wit biyen tanpa leren tak rewangi rekoso pengen moyo rino wengi meminta cangketa sak dalan tega
jingsir Akantir mung mikir apa pancen uripku wis takdir ayo Pak Bapak nang para satriya panas ayo lho Pak selamat panase ditekake Miftah ayo Pak oh Kok busana nek ora kakok semana nggih. Ayo. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Stop. Jos. Oh ah. Yuk. Hey, oh ha, ja, hey, oh ha, ja, oh ha, yeah, oh ha, hey, yo, Panjuwun saking panjenenganipun Bapak Kirun Trenggalek Watu 5 Mas Bobo Suti halo Mas kabeh tara suwe aku ra pedhok Sri Ramu ning ndi Sutini sapa kae nganggo rambi biru sajak pantos tora katone ayu yen tak sawang ambung guyang guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa dik aku nyanding Sri Ramu perawat desa anteng tur ya luku awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi malu Dek Sutini prawan desa anake wong tani
Sutini yen guyu ora owati Dek Sutini prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jaluk apa dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu Niki katuran pinarak Mas Andri Mbah Lurah Banaran wonten sak mriku karo waton kuda budaya Ayo Nduk Sus Panyuwun Bapak Kirun Trenggalek Watu Lima Lurah Pinarak monggo. Godhog kala esuk mikir sore yo mikir sing tak pikir ora rumangsa Oh ya, ayo ger kudung budaya. Mula padha sing ati-ati lan uga mas-masakno kangge para santri-santri cilik. Oh.
dosa, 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 dosa. Dosa, dosa, dosa. Sek dul, sek dul, sek dul, sek dul. Lho niki matur gunging panuwun.